Kowe iki sapa, Nduk? Inggih. Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti marang tuan kula kunjuk Bapa Guru. Ya ndak tampa gawe gondonge rasa. Kowe sapa? Inggih. Atur menika bilih kula menika panunggalaning para sata Kurawa. Dados putranipun Kanjeng Rama Adipati Distarata menika gunggungipun 101 ingkang satus menika para Kurawa ingkang setunggal menika meja pawestri nenggih kula pun dur sila